Ki kate pamitan. Pamit sih, weh. Pamit sih. Oh, tak wait iki. Break my bed to make me wanna stay. I can't when you say it like that. Got me falling right. Lho rek saiki nang ngene endi? Tumpak Sewu. Mudun mana iki, Cuk? Dalane. Iki mau wis rada enak. Iki dalane gak koyo mau soalnya. Luwih gampang. Jadi delok ae untuk Tumpak Sewu ya apa aku soalnya dijak iki pisan. Aku gak ro dalane. Makane pengen ro. Nah iki tujuan terakhir ya, mari ngono mulai ya. Ya, oke. Nunen kok tak delokno view-ne Tumpak Sewu ku ya apa. Langsung mengisor. Pegel didol duel tutuk omah. Skripsi guru garap belas. Menewi sidang. Modar. Ya iki bor sing jenenge Tumpak Sewu. Wapi ya. Ono pelangi pisan bor, tekan kene bor. Tadi kok ngene. Ayo kok koncoku. Bang. Ya. Wis ngene iki. Tumpak Sewu modele wapi ya. Oke rek, saiki aku posisine wis nang ngisor. Nek Tumpak Sewu. Tadi iki aku lagi masak. Nah. Sing masak iki sing ngombe aku kok mangane. Yo. Enak iki, sumpah apik. Iki cuma aku sik gorong nok ngene ngisore apa? Air terjune cuma sik leren sik mangan. Soalnya kita sik gorong mangan. Mantap pisan. Oh, saiki masak sik. Kok tak lanjut nih sampai air terjun. A few moments later. Halo rek, saiki aku wis tutuk nggone. Dadi nggone kok ngene. Apik. Ya iki Tumpak Sewu. Sing ndukur lho. Wah, apik tenan. Dadi iki ngedak foto-foto. Tuh, tapi keplek kabeh nang kene. Amazing. Istimewa. Oke, ngono sih. Oke rek, saiki wis tutuk kene. Wis pegel saiki ate balik nang Barjo. Dan iki anjane ngeten pun. Wis ya, ngono ae aja lali like and subscribe channelku Bima Biam. Sampai ketemu vlog-vlog selanjutnya. Ngeten pun.